luar biasa Mas. Tembang istimewa ning apa judulnya? Judulipun lagu terbaru dari saya Gondeli Trisno Mas. Boh, nyenengan nek tembang. Wah, lah kula niki pokoke napa mau nek gelisah, pikiran ora tenang, dadi lagu Mas. Masa. Lagune kok ya pas mengenal blok cinta-cinta. Loh, wong nek kaken cinta ngeten iki lagune. Romantis ngono lho Mas. Romantis. Mboten menika mewakili si hati anak-anak muda sekarang. Oh. Terus saya itu menampung aspirasi dari kanca-kanca nom-noman, njur kula tampung teng pikiran, njur kula lampiaskan gawe lagu. Oh, nggih. Ngoten. Mula pas lho. Dadi lagu niku mboten kudu kok awake dhewe. Mboten. Mula lak judulipun pas Gondeli Trisno dengan refrennya kan enak. Aku wise seneng ngancani kowe. Aku wise setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Tegese napa? Wong sakniki akeh sing ditatoni atine, akeh sing diblenjani atine mergo gara-gara tresna. Ngoten lho. Ning insyaallah dalu niki sedaya ingkang rawuh kula panjenengan dipun ridhoi kalian Gusti Allah, diweni ati sing tresna, setya karo kanca kancane lan karo garwane. Amin. Amin. Malah sowan ning gene Kanjeng Ibu Yatun. Alhamdulillah. Almarhum keluarga Bapak besar Yanus. Bapak Yanus. Nggih. Bapak Yanus ugi. Alhamdulillah Mas dipun pujekke nggih Mas. Nggih. Senajan to beliau nika tangi para esuk piye enak-enake sare, Bu Yatun sampun tindak wonten peken. Nggih. Arep ping dodolan sayur. Ning wujud syukur ingkang dipun tampi kalian beliaunya dalu niki saged kasembadan. Amin. Iki Mas, arep dodol sayur didongake Mas. Senajan to dodol sayur insyaallah rezekine semulur. Nggih, sempulur. Sempulur tur uripe saya makmur. Amin. Karo dulur saya akur. Insyaallah kirim donga bengi niki wonten alam kubur, sing ditinggal ya muga-muga paringi panjang umur, sing ning kubur insyaallah dosa-dosane kabeh iso dilebur Allahumma amin. Tur ora lali nimbali dagelan klitik-klutuk sak tunggal ya sedulur. Sik ora lali meneh nimbali dalang saka ndal bulur. Sampeyan gawe Purwokanthi kok ceplas-ceplas. Piye to Mas? Motor iku diturun apa spontanitas? Lho spontan. Tambah ono. Lho, iki lak penak to. Bu Yatun nika lak dodolan sayur. Muga-muga rezekine semulur, uripe tambah makmur, insyaallah karo dulur saya akur, sing ditinggal ana kubur, insyaallah menehi berkah sing gesang, uripe panjang umur. Ora lali mujudke syukur nanggap litik-lutuk ya tunggal sedulur, sik nimbali dalang saka ndal bulur. Sing tau nyalokne wakil bupati ajur mumur. Cangkeme kuwi lekas. Nyapa mbok gandeng-gandeng kowe ngawur kok iso. Kuwi ben ora padha ure. Ora dijawang tok. Kabeh kuwi dwilingga salin ukara. Ora lali bengi iki ajate syukuran bengi iki Utawa nadar Mas. Nadar. Mergo Bapak almarhum Bapak Yanus biyen nate nadar sok lek putrane wis entuk arep wayangan. Lah mulane bengi iki acarane pun kesupen. Napa? Syukuran bengi iki aja lali. Tetep kabeh melu memuji insyaallah pandonganing saka Gusti. Keluarga besar saka Biatun diparingi padange ati, tentreme ati. Tur ora lali kabeh kuwi kudu nyawiji. Insyaallah yen nampa rejeki aja lali. Kabeh sedulur diwenehi. Saya-saya nek turah dingge umroh, dingge munggah kaji. Tur ya ora lali lho Mas. Bengi iki nanggap dagelan ya Kakang Adi. Lan nyeluk dalang sing tau nyalokne ora dadi. Kowe iki kok bakal rono to contoh. Aku mek itu. Wong kene iki golek ukara sing penak. Lho playune kok mesti lek Lho sing penting itu Pak nyapa aku mek nibani tok. Lho, dalange sing kondang kaloka sing tanpa enek sing nandingi ngono lho. Penak ya karku ya kuwi kok iso ora dadi. Non jauh Pak. Seneng. Kene, ndok maju kene. Seneng Wis Pak. tuwek ning ngarep. seneng piye? Seneng piye? Ditanggap. Loh. Ora kok kaya Mas tok. Klitik mang lho Mas Luduk. Dadi memberi napa? Memberi sedikit nah masukan ning mengena ngono lho. Ini lho Mas, sing terlibat ki ora kok mung masyarakat tok.
Muga-muga masyarakat ki lenggah kanthi nikmat insyaallah kondur iso manfaat. Lho. Tur Buyatun sekeluarga iso entuk hidayah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala pikantuk nikmat mergo bengi iki ngentekke ragat. Lho. Mula adoh saka laknat insyaallah gandul sarunge yai entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho. Ngono penak to kowe. Titik Nah. penak Purwakanti at Kuwi lho. i or Nah, ngono lho. Gebili panganane penyanyi, sarden panganane sinden, telo panganane yoga, geplak panganane lawak. Batang rangap panganane dalang. Ngapa kok kono batang barang ki lho? Kowe iki kok modele bakal. Aku jane kok kapak nih kok pangkah kok sen. Ora, guyon. Guyon kuwi musuh rasa lho. Guyon. Wis ora dadi terus nganti mangan batang barang ngono iki. Guyon. Wis ajur mumur ora dadi, sik kon mangan batang. Kok aku iki ora tau nyalai awak. Iya, penting karo aku apakah dulur to, Bos. Nyapa. Ini lho, Mas. Bengi awake dhewe iki timbali kalih Buyatun Bakuletek. Hebat loh ngeten iki. Senajan to beliau bakul sayur, bakul etek, ning nyatane beliaunya itu nuruti apa sing dadi dawuhe garwane. Lah kuwi Dawuhe garwane mbiyen mitungkas, "Nduk, garwaku sok ben yen anake rabi, sok ben ropian-ropian langgap wayang nimbali Mas Eko." Dan alhamdulillah kasembatan, mugi-mugi ingkang Rama ingkang sampun tinibalan dening Gusti ingkang kapundhut mlebet wonten kasuwargan. Amin. Lho, lho Bos. Iki donga sing ngono kuwi. Ya ngono ku dengaran bener. Aku lek nang kene iki seneng uramu. Lah sebabe Mas, Lek nang daleme Buyatun ya. ini putrane. Putrane Buyatun sing nomor kalih mbuh ki. Daleme kene. Oh ya. Alhamdulillah senajan to anake bakul etek tapi daleme ya wis mapan. Alhamdulillah. Wong ki ora kena di Iya. nyono ora kena dikira lho. Bengi iki sing nggon wis sitok Bos. Apa? Sing delok ning jero pager. Napa Mas? Awake dhewe malah kaya menghibur narapidana. Pancen papan Kayak priayi putri. matan iki. Matan iki Akhir wong kok dilokne, cethuk aku ya dilokne, nek wong dilokne. Lah delok ning kene iki malah kaya nang jero penjara ya. Wong kuwi aja nganti nun sewu, aja nganti ngundamono kita Mas. Senajan to kae ning jerone pager ning insyaallah atine iso seger, awake iso seger, pikirane ora geblinger. Gitu Mas. Ngono lho. Tur jikir ngaji mesti pinter. Kowe kok ora ngerti kepiye to jane mbok sirahmu ki dingge muter. Wah, muter. Lu masalah balkon. Mikir ki lho, nggih mikir. Ngono. Warga masyarakat Junjung khususnya. Lah, wis kula wis bolak-balik. Karo sampean iki ndak waleh-waleh. Ngriki niku wis bolak-balik. Kula niku kula hitung nggih, kira-kira lho. Empun ping 759, Pak. Kok oke men. Kepengker Kemarin sing diwingi sama gene Pak Samin. Pak Samin. Iya. Pak Samin terus gene Pak Soim. Nah, Pak Anu Pak Haji Terus iki Soim. gene Buyatun. Sesuk minggu ngarep ning ndi? Minggu ngarep mriki mleh. Nang sapa ki? Sik golek. Kok sik golek? Wong letih iki ya beda-beda kok iso. Pokoke nyenengne, Pak. Ngeten lho, Buyatun Mas. menika Buyatun. Buyatun menika sinayasa dados tiyang sepuh. Ning alhamdulillah putra-putrane menika sampun sukses, Pak. Alhamdulillah. Nyatane ingkang putra nomor pinten menika? Kalih. Nomor kalih menika waduh jangan tingali lho, Pak. Jangan tingali lho. Nggih. Gelange ting krempyong ngoten niku. Niki ndudune makmur. Buyatun mboten damel napa-napa ning putrane ingkang nomor kalih menika damel perhiasan ingkang kathah. Itu menunjukkan bahwasanya kebahagiaan seorang orang tua itu demi seorang anak, Pak. Seto. Jare bojomu yo gelangan krempyang-krempyang. Aku kok ngomong kok dikira sombong. Lho ya didutone no lek aku yo. Lek putrane Buyatun menika lek tuku gelang paling gram-graman, Pak. Kula niku lek tuku emas nggih, bojo kula nggih. Kiloan, Pak. Lho. Bojone kluthuk iki tuku gelang kiloan. Saya kula turu Mas. Kiloan. Kula urus ae. Piye? Kiloane piye? Ya paling ndak ya setengah kilo kula tuku ngoten. Yo. Gelang nggih gelangan. Gelang niku sampai ke pucuk, Pak. Sampai ke lengan niki bek, Pak. Kiwa tengen. Saestu, kuping niki sampai bek ora enek nggon bolongan dienggo suweng. Gitu. Ali-ali driji bek kiwa tengen ngantek saking pengen nukune. Ngantek drijine tanggane tak tukon kabeh. Duh. Kalung niku bobote, Pak. Nun sewu lho menika. Enek lek 3 kilo, Pak. Bojomu kok Bojoku 2 wulan bungkuk dengenane. Sampeyan ki mbok ampun sombong. Wong sombong ki bakale keblegong. Wong ki kudu eling rambut putih bakale mulih
pipi kisut bakal mlebu bolongan sing ciut, untu ompong bakal iso dilebokke ngerong. Sing mbok nggih unggul-unggulan ki apa? Tak omongi. Pak Eko kabeh para nun sewu, para wong lanang. Saya yakin bahwasanya awake dhewe iki nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok. Terus Contohnya kaya Bu Yatun, biyen perjuangane Bapak sinten menika? Pak Yanus. Pak Yanus menika, Pak Yanus to. Menika perjuangane biyen nun sewu. Iki sing diarani jas merah. Jangan melupakan sejarah. Dadine Bu Yatun, dadine putra lan putri iki ya mergo perjuangane bapake. Ora ana tinane wong tuwa pengen anake rekoso. Nggih mboten? Nggih. wong tua mesti mulyake anak. Ning ngurung mesti anak iso mulyakli wong tuwa, Pak. Loh iya lho Pak, kan kadang-kadang seperti itu. Enek wong tua siji iso nyenengi anak limo. Ning ngurung mesti anak limo iso nyenengi wong tua siji. Perjuangannya seorang perjuangannya orang tua itu demi kebahagiaan anak iku niku Pak. Napa melih dalu menika dawuhipun Bu Yatun kalian sapa Kok dawuh Bu Yatun piye to? Ngerjakne Mas Ferry karo Mbak Ima. Mas Ferry kaya Mbak Ima menika duduhne bahwasanya kebahagiaan seorang suami itu demi seorang istri, Pak. Lah kuwi mula digoleki. Contohnya jangan contoh niki. Niki, Mbak Yu niki. Nggih. Niki. Loh, Ah. sing dikarne Anak nomor loro iki lho. nggih. Ki mbarep kok. Matane ra nyawang kok. Mau Kok niki. anak iki- Mau niki pengen nomor loro tapi disondol dhisik ngono lho. Besok nek mati sing bosok contongmu sik lho. Wah iki. Wong nek angger jeblek. Anak barepi ngoten niku Pak Eko. Contohnya nun sewu kabeh ki wong wedok itu bahagia. Wong lanang saya yakin bahwasanya moto dari seorang suami itu adalah happy wife happy life. Woi, apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan bahagia. paham. Wong lek iso nyeneni wong wedok, uripmu bakal bahagia. Weh, kita Pak Eko. Lah iya. Ya ora? Wong bocah panganane sumpil lah omongane. Muluk-muluk. Iki janti ngali, contohnya kabeh wong wedok iki mesti bahagia. Karena wong lanang perjuangannya demi seorang istri. Berarti nek ngono kena Loh, kula niku, Pak Eko. kata-katane wong biyen apik lho Mas. Pripun? Di mana ada seorang pria yang sukses, di situ ada seorang istri yang setia. Salah kuwi. Salah. Loh, piye neh to bocah iki? Mas Eko Aku iki ngenangne awakmu didonge ditut kok salahne. Mas Eko itu kata-kata bijak yang sudah ditanamkan mulai dari dulu sampai sekarang. Di mana ada suami yang Sukses, di situ ada istri yang setia. Aku terus- Sampeyan mah ngomongnya apa? Suami kan demi istri. Lagi. Berarti kan suami sukses di situ ada istri setia. Salah. Loh, Aku temokno nggih sing nggih kata-kata aku tak tapokne lambene kene. loh. Kuwi kata-kata bener loh, Le. Ora bener. Di mana Ora bener kok ngengkel apa nih? Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. oke, saiki mau ada tahu belajar bahasa Indonesia. Di situ ada antonim dan sinonim. Ada persamaan Sama kata, dan kata. ada lawan kata. Sama lek ngomong di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Berarti lawan kata nih sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Ya ora? Ya ora? Iya, aku mikir loh, di situ ada suami sukses. Yang sukses di sampingnya ada Istri yang setia. berarti lek sing lanang sok ben sukses, sing wedok ora setia. Sing bener niku di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Masya Allah. Sukses dan tidak ya. Wong wedok apa enggak setia, iku sing iso diarani tresno iku nganti tumekaning pati, Pak. Pak Eko, nuwun sewu. Tresno ki aja nyawang bondo mergo bondo bakal suda. Tresno aja nyawang rupa mergo rupa bakal tuwa. Tresno aja nyawang pangkat mergo sok yen salah bakal dipecat. Ning tresno saka ati besok digowo nganti tumekaning pati. Wah, Lah iki lho, lah iki lho. hebat, hebat. Iki omongan Rungokno. bocah iki Bojomu wis kok cak ning ngono. Loh, urung. Aku mesok. Lah, Aku mek omong tok. sampean ki jarkoni ngajari Jarkoni. langsung nglakoni. Loh, tapi non sewu Pak Eko, saya itu selalu membahagiakan seorang istri Pak Eko. Nek membahagiakan dalam segi apa? Material, tenaga, fisik, Wong pikiran? wedok ki non sewu, wong wedok ki rasa duwe materi. Yang penting kita perhatian itu suatu kebahagiaan. Contohnya perhatianmu karo wong wedok piye, Le? Delok zaman lho Pak. Loh, Zaman saiki zamane apa? lah nek bojomu nyuwun Mas piye? Mas-masan kaya putrane Bu Yatun. Kok ngengkel? Tak tukokne Mas. Kok tukoke? Kok ngengkel? Aku iki non sewu, kula niku ambok elek-elek ngeten iki Mas. Kula niku dodol Mas lho Mas. Weh, Bakul Mas kula. duwe toko Mas. Loh, ya ning terminal kene lho, Gayatri kene lho. Masya Allah, ning ndi? Ya ning jero terminal. Apa enek to? Bakul Mas ning jero terminal kono ki. Lah nek dodol. Ya ning jero bis. Loh,
Oh, anu eceran to, eceran. Eceran piye to kowe iki yo? Bakul Mas eceran. Bakul Mas ning jero bis lho. Lah piye kuwi lho? Yang kirmet bis tekan aku mlebu to. Mas, paling Mas. Oh, wis jenenge ngemis blok. Wis jenenge ngemis. Oh, Mas masak paring-paring. Tapi lah yo Mas. Sik to aku tak pengen tak urus iki Mas. Loh, aja mbok urus. Ngelokne wong sak penake dhewe. Saiki bentuk perhatianmu karo bojomu apa le? Lah, oh sampean apa perhatian sampean? Lho, aku nyanti-nyanti bojoku tak jak. Alah. Dikone pengen Aduh. Lah lek ngejak tok lho. Ngejak tok ora nukokne apa-apa lho. Kula niku nang sewu lho, Bos. Kula niku lek bojo kula tak jak ngalor kidul, tak gandeng Pak Eko. Mas, setia, Mas. Lho, ora lho. Karena dudone perhatian. bahagia. Ya ora lho. Lah ngopo? Wong tak coli Mas nyolongi apa-apa dengannya. Jenenge gandeng ki paling ora menunjukkan cinta dan kesetiaan. Ngono lho. Kowe ora ngerti, aku ki tenan nek bojoku tak gandeng. Mlebu omah tak gandeng, ning jeding tak gandeng. Kowe ora sebabe. Setia. Ora. Tanya apa? Ora ngerti nggone ngendi ra ro. Tak amini lho. Lho, penting lho Pak Eko. Nun sewu Pak Eko. Mula lenggahipun Buyatun. Buyatun menika jane lho. Kaseng guyung teng putra lan putrinipun. Sing cantik. Ngapa kok lenggah kene ora lenggah kono ya? Ini menunjukkan beliaunya ki duwe jiwa sing ajar ajur-ajur. Masyaallah. Ngajari karo putra-putrine ajur tegese nun sewu. Gelem rugi karo keluargane. Ajar ki ajar karo masyarakate. Ora dudone beliaunya sing nanggap. Ki sing nanggap lho Pak Eko. Iya iya. Nun sewu lho. Nanggap jenengan iki nyelengi ngedol bayem ki meh 3 tahun, Pak. Lambemu. Kowe contongmu. Buke iki ora kok ngono kuwi. Mergo ibu karo bapak ki wong gemi. Ning nun sewu aja ndelok bayeme Pak Eko. Bayem ki nek werdine tegese bayem menika insyaallah hidupe buyatun, insyaallah bahagia, ayem, tentrem. Amin amin amin. Ngoten lho Pak Eko. Bayem ki nek werdine bahagia, ayem, tentrem. Ora bayem tok kok. Apa le? Ana sing sakala nggih beto kangkung kok. Kangkung menika nun sewu. Ka menika karepe wis kasembatan, kok kuwi aja duwe jiwa adigang, adigong lan adiguna. Iya. Tegese kumalungkung. Ning ya ora kok kangkung bayem tok Kadang sakala ya sawi kok. Sawi menika saka tembung dadi wong tuwa kudu sayek saeka kapti. Tegese ngetutne sing biasane kebon nyusu gudel, saikmu gudel nyusu kebo. Lah kuwi lho susune sak pira. Lho, lah gudel nyusu kebo bener, Mas. Lah iya, ning saikmu kebo nyusu gudel nyusu kebo. Ning ya ora kok, kadang ora kok temu sawi ya sawi, temu kangkung ya kangkung, temu bayem ya bayem. Nek bayem sawi kangkung gak usum, sakala ya beto tewel barang. Tewel, emang nek tewel. Tewel. Nggawa tewel barang wong sak-sake le do. Masa jadwal tewel barang, Bu? Iki lho, mosok Teh menika saka tembung telekomunikasi, Pak Eko. Ya ampun, ya. Iso bocah iki. Ya ampun. Tegese buyatun menika ora ninggalke komunikasi karo anak ya kudu komunikasi. Mergo aja sampai anak karo wong tua itu miskomunikasi. Itu yang akan menimbulkan cerah dan bubrek. Telekomunikasi terus well. Well. Well hotel piye. Tewel. Ayo, nek kubemu kopoan lho ya. Kok sing terakhir tel iki. Well. Well menika saka tembung well. Well menika insyaallah beliaunya dadi wong tua ora gelem rewel. Oh iya. Wong tua sakala ndelok anake sukses njaluk maneka warna. Ning insyaallah buyatun ki seneng yen ndelok anake bahagia, mulane ora rewel, ora njaluk maneka warna. Kuwi nek pas gawa tewel. Biasane tewel gak enek sawi, gak enek kangkung, bayem gak enek, sok nggawa blonceng barang. Oh sok betul. Ya lah, buyatun ki lho domongi. Blonceng menika saka tembung blon niku blonjo, Pak. Tegese blonjone buyatun menika beliaunya bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Pemasukan atau pengeluaran disesuaikan dengan pemasukan. Dadi beliaunya iso ngumpulne, iso nyelengi dan alhamdulillah bisa mujudke apa sing dadi cita-citane garwane. Alhamdulillah. Ceng menika cengeng, Pak. Tegese buyatun ora seneng nangis. Dudone beliaunya itu wong tua sing semangat, ora wong wedok sing lemah, ning tetep semangat dudone anak-anak yen senajan to ibune iki single parent, iku tetep semangat. Ning sakala ya ora single parent ora. Apa? Single parent ora. Single parent. Rondo. Semangat. Iya. Ning non sewu Mas, kula ki kali buwe lak komunikasi to. Ya kadang enek tewel go tewel, blonceng go blonceng, kangkung bayem kabeh gowo nek. Nek gak enek benguk barang digowo.
Bengok. Bengok ki gedhi kaya koroke gedhi. Nah, kuwi Bengok. bengok. Beng menika bengak-bengok, Pak. Betul. Dadi Buyaton niki. Iya. Oh, tibake gelange ya Budi to Buyaton tibake. Kok ngilang ngene lho. Bengok ki bengak-bengok iya. Buyaton ki lek nuturi anake ora bengak-bengok, Masyaallah. nuturi putune ora bengak-bengok, ning mung diceluk tok Le Renia Stret langsung dijotos. Ngok. Langsung diomongi kanthi kalem, Pak. Ora bengak-bengok. Iya. Nguk ki tenguk-tenguk. Beliaunya lek galo ora dolan ning ndi ning mung tenguk-tenguk tok nentremke ati ngademke pikir. Mikir. Nah lho, Pak. Mikir. Aku pinter nah lho, Pak. Ya ampun. Rumah samu kita Buyaton. Oh, Ning sok kala campurane ya sok capar barang, Mas. Enek sok nggo capar. Betul capar bener, Bu? Apa-apa enek, kuwi apa-apa enek kok iso. Trayo etek kok iso. Cah menika saka tembung cah menika capek, Pak. Nah, ku lho. Dadi Buyaton ki ora duwe rasa capek. Alhamdulillah. Par menika paringana donga sing becik, muga-muga Buyaton diparingi seger waras, kuat momong anak lan putune. Nggih. Ning sok kala ya sok ora capar tok sok kacang barang. Kacang ki ngelingke kowe aja kakean cangkem. Dadi mete kothok, mete kothok. Aku kena to, Pak. Ya kena kowe mete Aku kothok. mek mewakili Mewakili mek bengok berarti. Gue bengu indasmu ya. Oh, Golek gemuk, gemuk indah. iki lho, Pak. Ora. Oke kok tok iki yo. Mergo ki usane buke ki rena-rena. Nggih, Pak, usane. Hubungane dengan sayur mayur Nggih. kebutuhan pokok Bener. sehari-hari. Betul, Pak. Ngono lho. Tadi beliaunya itu salah satu penopang kesehatan yang ada di Indonesia. Nah ngono kuwi. Lho nggih no, Pak. Lerane bakul sayur, wong ira sehat lho, Pak. Sehat 4 sehat 5 sempurna. Itu penting. Ijo-ijoan ki perlu. Kuwi penting, Pak. Kaya bayem. Bayem ijo. Kangkung ijo. sawi ijo. Kaos kaki tentara. Terus Kowe iki lawas baru ngeling. Suasana sing kebak-kabak. Loh, bahagia, Pak. Wong ade iki tetep bahagia lho, Pak Eko. Iki lah, Itu bahagia. Acarane lah syukuran Syukuran pernikahan. manten, Pak. Manten wis setahun duwe anak umur 10 wulan. Awake dhewe rasah nuturi maneka warna, wong nyatane ya wis brojol, ya ta? Ya ora? Iya. Wis muga-muga didongakne, muga-muga keluargane Buyaton karo sing dirabekne, muga-muga tetep awet, tetep rukun dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Soale jumbo karo tembunge pernikahan. Nah. Pernikahan. Pergi adalah peranan wanita dan pria itu persamaan gender emansipasi. Ojo bedak-bedake derajate wong lanang, Jadi ojo bedak-bedake derajate wong wedok. Nah. Niat sing apik kudu ditanamkan. Barang sing apik ayo ditularke, ilmu sing becik ayo ditandurke. Mergo apa? Berbagi ilmu yang manfaat insyaallah uripe ya tetep bisa temu Gini, Bu. manfaat. Ngeten iki pinter. Nah, pernikah kaki tegese Karep lah sediane. Biasane kuwi kuwi lho. ora kahanan. Kahanan, apalah kahanan, biasane kahanan. Kamu Katakan iya dan iya, katakan tidak ya tidak. Nek wis urip senyawa sehidup semati serumpun sepenanggungan dilakoni wong loro. Niku. Ngoten lho. Han. Pernikahan. Ah. Han ki antuk dongan. Kowe kok guyu nyapa to, Cok? Handayeng bawono. Ya kuwi. Oh, ya, rumah saku, wae. Nih, Oh, ngono, Pak. Ya. Ya, Pak Eko. Wis Ya. ade iki ndongakne muga-muga Buyaton ya sehat, anake sehat, sing mirsani warga Mekan Junjung kene kabeh sehat seger waras Iya, Pak. kabeh, Pak. Amin. Sing mirsani ngeten iki nggih seneng ning melu ndonga. Loh, ngene iki saya Pak. Ngene iki yo batin, Pak. Ya Allah, muga-muga aku paringana rezeki sampeyan iso nimbali Pak Eko. Lho, tenan. Buyaton wae iso duweni niat kang tulus. Ora ana barang kang mokal yen Gusti wis ngersakake. Iki lho. Wis kompak men. Loh, iki aku karo iki ngene kok Pak Eko. Aku wis dulur gitu. Dulur ki nek sak tunggal apa sing tak rasakne iki melu ngrasake. Nah, aku tau ngrasani bojone dhek dulu. Eko tak nini nang ninggung. Paling gedhe sing mu. Kok iso mbok rasake. Balik wis bolak-balik paling gedhe. Ra contong ora genjep. Piye Mas, iki aku wis derek iki. Loh. Kok nderek pripun? Derek wong aku nderek jenengan kok sampean nderek kula lho. Buyaton nika lak niate ming nyenengke masyarakat, nyenengke keluarga, ngluwari ujar nadal saking bapak. Mula yen iki engko awake dhewe gawe senenging liyan, insyaallah almarhum panjenengane Bapak Yanus sing timbalan iso seneng penggalihe. Duduk iki. Aku Kuwi anu Mas.
Sing gawedeng. Lek dheke sing ngomong kon ngrungokne lho sing wong liya omong diguyu. Tapi kan saya jelas lho. Lha iki mau almarhum. Loh, nek laki-laki kuwi almarhum, nek wedok almarhumah. Lek banci kuwi aluminium. Kowe kok sing mbok gawe. Aku sing eling. Wah, aku ngrasani kok. Sing penting gawe senengi. Iya, Pak. Gali Los manjake ibu-ibu. Oke. Ya, sare-sare. Pertama kanggo gebrakan, Pak. Iki sing nembang biatun. Monggo biatun. Tak tonyo ndasmu. Loh, Buke iki paling ora wis biatun lho. Bocah-bocah nyanyi tak delok kok njaba lho ya. Biatun ya. Ngene. Kita apal lho. Gak wiki sing diomongke lagune rada kowe. Iya. Apa kuwi? Anu, dia lagune wong-wong mau cacah. Masa iso? Iya. Pambuka campur sari. Iya paham aku sing kuwi. Lah sing terakhir duwe angen-angen apa? Kan duwe blas aku. Ya duwe yo sithik lho. Kok kancane ora diangen. Sinten Pak Eko? Sik, goleke sing penak wae. Ah. Los wong iki sindene Pak Eko sik mau ayu-ayu kok. Puri. Oh, cocok lho puri iki, cocok. Beh, Kene. Mripate saya apa? Sepuri. Oke, gini. Saya mau tamasya Keliling ibu kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca dari belakang berkuda. beca, tolong bawa saya. Beca, tolong bawa saya. Nah, enak kaya ngene. Tuh. Puri, Iki Pur. ono Dek Puri di sawang cantik sekali. Memang Dek Puri ini dambaan hati. Kamu ingin memiliki, aku ingin memiliki. Jangan dia ada yang memiliki. Dalangnya Bapak Eko. Iki wonge. Loh. Kok iki wonge iki lho. Kaya iki Kaya mau puri lho. mang lho. Dalangnya Bapak Eko. Dalang siya sing kondang kaloko. Iya. Yayine iso dipercaya. Insya Allah tetep ngrembaka. Ora lali gelar budaya. Pancen dalang kaloko. Piro Piro mesti bakal ditampa. Iya. Salaman. Mo. Loh. Piye tak kowe iki apik kok Ngene iki ngono? kamu dengarin junjung aku. Loh, Jadi wow. awake dhewe sebagai Santai seniman-seniman wae, iki tak ora main. Pertama tak junjung, golek sekondul tak keplek nih. Gawa sinden cacahe 8. Ayo, gawa sinden cacahe 8. Yen tak delok ayu-ayu, Asing tengah rada lemu. kuwi ngono ya kendhaanku. Urung pas gomi buat. Nang papat kok iki papat. Weh, bleset yo, Nduk. Sing kepenak yo. Puri. Iya. Wah, nemu anu, tak delok mau kowe kabangan ning Asido iki. Oh iya toh. Kowe bareng remene koyo bareng saya. Esok tak gantine coklat. Ngawur wae, kowe iki yo ngono. Bocah wedok saiki iki nek nggon gawe blush on ki ngene iki. Nggon hidung dikasih merah biar enggak Iya. kelihatan kumus-kumus. Bojoku ning iki Biar nggih blas on to. fresh. Nah, Nggih blas ono irunge kayak wabang kabangan to. terus Lah kok tak delok kadang kowe kucing nganggur ah. Tak gandeng nih Mas. aku seneng bojone iki lucu, Pak. Rambutnya keriting to, Pak. Oh. Keriting ora lurus. Lah kok dek iki aku mampir ning Mah Blitar turu ning arep lawang. Oh. Aku kaget ya, Pak. Mbok kira kaset to. Kok kayak wis aku sik sing lambemu. Ayo Ranger. Kok Angel piye? Iya iya. Kayak lu Ranger. Angel. Ya wis kene. Ranger iki wis. Wah, jan Iya. wah. Batu mun nonong ndak? Kamu jangan melihat sisi fisik seorang wanita lo ya. Nun jauh enggak. Kalau enggak, orang enggak. wanita itu batuknya ombok, tak dudoi. Nyawa. Kriteria wanita kok batuke ombok. Itu patut dijadikan seorang istri. Nah ngono Wong wedok kene batuke ombok kuwi gemi ngestiti Sing ngomong iso kok. ngatur perekonomian. Sing ngomong betul. sapa? Sing ngomong sapa? Apa? Bojoku iki bathik nonong separo lho ren rambute. Kayak Saulin lho. Petrak nek bronkitis. Kalau gitu matamu. Dongane mbakmu lara kowe. Mbakmu sehat. Tipes lek nemen-nemen ya bro. Wah, sehat apa? Dek iki masih corona jare ra tek penakno. Loh, Oh, bojone iki ndak tepe Mas. penak. Aku mambingi lo pindo. Iki suwe ndak di anakne anu Mas. Napa, Pak?
Tawing Gunung Jenggleng. Oh, nggih. Heeh, suwi banget di Jenglengan. Ya. Kowe ki rono to? Kowe ki melu sapa to, Duk? Sampeyan kene Sampeyan ngendi? kene iki. Duh, Kok ngedang-ngedang iki? kowe kira Ning kono apa apa? ning kono? Nyapa to? Aku iki termasuk non sewu lho. Piye? Langane bebek ngene iki. Loh, kok Lanange siji, wedok sak umburu. Oh, bebeknya tanahnya siji ya, wedoke oke ya. Wis karek milih. Bebek apa dor mentok, Mas? Padha. Masa Padha, Pak. mentok cingkrik terus. Cengkring langsung kewer-kewer. Tapi bebek niki pinter kok, Mas. Kula ni teng omahe dhek wingi mara mlebu omah diceluk ya ana. Piye? Mas. Wedhusmu ya pinter lho. Aku ndek ngira nyeluk aku kok. Piye? Lik ngono. Lik. Wah, ora wedhusku tok. Napa? Kirikmu ya pinter nyeluk jenenge juragane. Lah piye? Tuk matamu huk. Huk kae. Aku lagi pegel aku. Tak kira gleduk. Nek iki ngono bae kok. Aku tanggapan ning Wonogiri nek iki lho karo sampean lho. Heeh. Numpak kendaraan lho kok. Huk huk huk. Lah kok Tak kira ki kenal dheke. lho tak wongi, lho iki suarane kirik ngono lho aku yo. Berarti ku tak kira nyekluk tuk lho. Tak ngerti nek kirik. Ayo, Ayo. glene. Gandengane sapa-sapa? Lho kalau Jo kamu sama saya, Dok. Iya. kamu sama saya ya, Bor ya. Ya. Kok sing ojo iya lho, nggih lho wong wedok ya karo wong lanang iki sing basa. Nggih. Tuh apuk iki. Tampok genti kenapa? Kok kereng ngono? Loh, wong lanang ki nek kereng karo wong wedok semono uga mesti kereng karo wong Iya. lanang. Mau saya maneni. Nek kowe ngajeni wong wedok mesti ngajeni wong lanang. Bektimu wong lanang karo wong wedok luwih bekti karo wong lanang. Ya. Ngono lho. Ngono. Kamu gak bisa sih. Contoh nih gue. Lu murad maret gitu. Aduh. Ini dulu ya, Pak ya. Terserah. Yang mana yang Jenggleng dulu Mas Didik apa Mas Duduk? Lu Pak gue. Kalau lu kamu, gue aku. Oke. Gue dulu. Loh. Lu Pak gue. Lu kamu, gue aku. Lah ya, gue dulu. Loh. Peki sobrat aja nih. Gue nyapa aja nih. Yang Jenggleng siapa dulu sih, Pak? Terserah. Nah, terserah. Lu apa gue? Lah Kalau iya. gue itu saya, lu kamu. Lah iya, gue dulu. Loh. Gue aku. Lah ya awakmu lho gue. Loh. Nek gue lu. Lah iya, aku lu, kamu gue. Loh. Gue dulu. Loh. Lu dulu. Lu saya. Jare awakmu gue. Kowe iki wis sakalmu. Ngono, lek ngecane penak yo der. Gue sama lu. Lu ne rono. Lu sama gue. Lu sama gue. Nah. Oh ya ya, gue sama lu. Nah iya. Gue sama lu. Lah ya aku lu. Loh, Kamu gue kok kengkel lho. Kamu iki. tadi. Lah iya gue sama lu. Lah ya kamu gue. Lah iya. Gue kan aku. Lu kan kamu. Ngengkel lho iki. Maksudnya ini loh Mas. Aku ora iso. Lu ne iki ning sampean. Lah ya aku lu. Gue ne ning Lah iya. Gue dulu. Loh. Lu dulu. Mencela mencri nah. Kok tak boleh biatun kowe keceri karo jeruk brut cuma. Jantenan kok kowe. Oke. Ya apa sih? Yuk kamu dulu Aku lah. ya? Kamu Ya. dulu. Oke, aku dulu ya. Yang enak ya, Dik. Inci. Gak usah terlalu agresif, Enggak. tapi banyak surprise. Iya, kelam. Kelam tapi pasti. Iya. Ya. Saben. Oh, Bob. Saya tau madepe ning arono apa madep ning ngarep apa madep ke belakang ngono lho. Piye, Mas? Aku Saman senengnya madep aku yang ndi? los, penting lampune padang ketok. Aku madep sampean ya. Iya. Petenge temu. Tengah temu mbok kira apa kowe? Gue dulu. Lu gila ya? Ranjeli opo sing dipikir ya. Gara-gara niki lho Pak Luku, gue dulu. Malah aku tuh guyo. Dalam bang. Tak tonyo lho. Urusane beda-beda Kamu ayo. jangan ganggu hubungan kita. Kita pitik kate. Jan iki yo ndredek iki yan.
Sabar. Ah, Jel. Iki nyambut gawe. Sabar. Kalem, Itu, bos. Dut malah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ambil ambekan sih. Astagfirullahaladzim, ya Masa Allah. ambil ambekan napas. Nah, ngono lho. Gayane. Iki kok muni astagfirullah. Wong mangane tempe gembus sing kite. Ya. Padi, aku ning ngarepe apa aku iki demit kuwi. Astagfirullah. Pikir. Jale itu. Sah iki. Hei. Anu yuk Wis kawak wis itu. lu dulu. Ya wis. Wis jajal. Sampeyan urung-urung kok wis ngabui aku to, Mas. Iki nyapot to. Loh, Mas cengesan. Aku tak cipok. Ayo medhi dhisik. Tak cipok borok lho. Muah aku. Aku lho moh ya. Lah kowe moh aku gelem ya pemaksaan. Ya ndak ayo. Aja meneh karo wong liya, karo bojo lek maksa saiki kena urusan. Nah, apa to melu-melu iki? Wis sapi rokokan barang kok dadak noleh mburi. Alon ae to, Mas. Seto. Ngono ki joget apa? Mbok sing rodok Masa ngono? sopan. Lho Aku masa. kan yo kaget. Demen ngono piye nek ngambungan ngono ki. Lho pancen Ngene iki nyopo? kuda-kuda. Kuda-kuda. Masuk karo sing wedok. Lah nyapa wong bojone dhewe? Kan pasanganku. Wis jelas to. Loh, melu guyu ya. Yo. Saben bengi Malah kayak jalan anyang-anyangen. nyawa Sing wedok bareng. Ya mek semono jane. Oh nek kemaki, lu gue. Ayo Dek. Ora sing wedok bareng berjengleng kok ndak respon blas. Biasa lho stand banting kok. tahan banting. Lho Pak. tahu bibi, iki wis tak tibake. Pokoke mbok kaya bojoku. Tak susulno turu no. Rasa watuk turu ngesor. Dengi keturun tak bukan lah kok melek nyawaku nyapa? Neh apa piye? Muncul-muncul kok ngono kuwi. Secara ndak sama karo aku ya. Iya, iya Mas. Tanggo separuh. Ya. Mung kanggo jano kuning. Ya lah iki lho tenaga tenan. Aku kok samplot to, Sorry ya, Dik, Mas. Ya sorry. Allah. Itu wujud rasa cintaku kepamu. Kamu ingin berulang-ulang kali? Iya, Kok tapi kayak lagu Ingin ya? Berulang-ulang kali. kamu iya, mau berulang-ulang tapi enggak usah berlebihan. Tidak. Ya. Saya itu sebagai seorang laki itu landai, santai. Ya. Sekali, dua Dua kali. kali. Tapi akhirnya terus Ya aja sampai keturun. Lonceng tewel. loh. Lah iki mau sawi. Apa? Sawi Terus tempe benguk. ora. Ya. Berulang-ulang kali ya. Iya. Loh, irungmu malah gudi aja. Ini gelungan Mas, irungku ning kene lho. Ya kamu kan hadap sini Ya, saya. aku ada Iya dong. kamu ya. Kan kita kan suami istri. Iya. Wah, kalau aku lagi wong kentir rek dia. Ya. Kembali
Ngapunten Mas Eko. Iya. Nduk Puri. Pancen nek nggon caping ginung niki tatanane kedah ngeten. Nggih. Nek jenglengan ora nek koncone lak ora penak, Mas. Nggih. Dadi Puri sing nembang kula kalih niki. Lah, pengendang barang niki kudu iso langsung jumenglung bali-balan. Heeh. Nek upamane niki nembang, niki nggih nembang. Dadi sak ora-orane wong loro kuwi bareng-bareng padha saling mengisi, Pak. Iya, iya. Saling Jen, mengisi. jen, jen, jen. Lah ndek enak imbangannya ndak penak, Mboten Mas. penak. Ndak penak. Dadi lara diimbangi Malah jagongan loh. Sekali saja ya. Iya sayang. Ketoknya saya nggak kuat. Iya. Kelamaan ngene-ngene tadi ya. Tadi saya gini-gini kamu lari ya. Ya suwi ya. Suwi dong. Akhirnya saya gini, pok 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 pok. Oh apanya? Hati. Oh iya hati. Apa Pak Dar kok utuh kowe? Sing ngebas kayak nyapa. Terus kena gejala barang boyo sih. Ngono ya nduk. boleh kembang. Belum. Pak Eko mboten jenggleng ta? Mboten lah. Jangan. Aku wis sadar. Betul. Wonge sadar diri, sapoke duwe ketoprak Eko budaya ki. Kembang kae lho. Kembang bae watu gunung. Oh. Iya tuh. Oh, kok ngono? Kakek pemanasan kok. Pemanasannya lama. Oh ini dilut. Apa Sing wedok barang sing dubane kok mek tangane iki opo? Lho bayuan Pak iki ora ketara. Opah ra ketara ya. Batin. Batin, batin. Batin Pak. Sama nduk. Najan. Pak Kawil. Oh iya pacitan sik. Pacitan. Wis. Sarafi. Sampean kok Jokono nyapa to, Masalah Mas? bojone kae lho, Mas. Masih cedek ngono ya. Mbok tinggali lho aku. Kowe iki aja ngrusak pager ayu ning liyan. Ora oleh ngono kowe. Iki nggone ade sampe. Baru ngono, Mas Pipi ki ora oleh rusak. Pager sing lawas akeh kok iso ndedak. Aku mek pengen ngomong. Iya. Piye tak rungokne. Ora selelekan we. Sampeyan kok mriko, Nduk? Nggih nih Mbak Puri. Ini, Nduk. Panas. Lali lho Mas aku sampean Lali kok teko. Lali teko kan. panas. Duwe penjaluk sampean kok ngendi Mas ngono aja panggah manut teh. Oh, aku Wong wedok ki nek ra rewel ngene iki kok. Aku manuk, kula niku manuk. Manuk Pak Eko, lek apa? kare- Manuk. Iya ta? Wis ta?
Berarti begini deh kelingan kuwi. Ya, manuk rono orang gagas kancane. Sampeyan gak nyuwun manuk, Nduk. Enggak. Manuk podang kuning maksud. Oh, alah. Ya. Yo. Oh, ya. Lah. Cuk. Panas sudah. Dek ngerti manuk podang kuning, dek tau roh. Dek bar gak gawe omah anyar to. Terus aku nurune jedinge dek, lah ciduk lak bekas cat. Anu kae. Nah, ngono. Ya. Nah, bekas cat terus ndolan kok gawe kae to. Tak guys, lah kok podang kuning. Ya. Panas udan panas aling-aling cepet gunung. Hey, so. Selamat. Wes. Ayo. Loh, kate ditanduk. Urung bar lunga ki lho. Oh, dereng to. Urung. Mboten perang to jenengan. Tak gudulmu. Kapok. Ngono bisu tibisu. Mas tibisu ki lho iki lho. Ya. Natyan waton sarta komandan Slani puspa warna ditresnani apa dilangsunge Mas Eko? Sikat aku. Mane bayu. Terima kasih. Thank you. Tobrut persiapan tobrut. Ya. Tercae nak cae catul cae di. Aku tul cari banyak doke bajul kali siji. Tul cae nak cae catul cae di. Aku tul cari banyak doke bajul kali siji. Abang-abang kekira wakon enak itu buku ekmayi. Kaki aku tutandang aku menjatuhku kokoleku. Wes, lek iki ora satak golekne gandeng Loh, siji. Pak.
Iki ijen sing ngatasi sampean berdua. Iki wis dhewe wah mungkin termasuk anu twin ban. Wah, Bocah iki kendel iki ngene iki ora perlu dadak golek-golek rewang. Iki siji ngatasi yo, Bos. Oh iki sisi rantek, sisi kurang loro rantek ya iki. Iki sing diarani jagung bertongkol dua ya iki. Tembange sing mayoritas pamundhut Napa, Bos? Deno. Oh, Apa iki? Dodino kandol. siji Mas. Nenek gandole ya. Deno saya. Duduk kuwi. Duduk Mas. Deno Pak. Oh, dek. Ya lali kan duduk kuwi. Ya Lah alah. Kayak duduk Mas kok sing piye sing Ya luput loh Mas. Kok luput kok pancen ya ora mbok pasne. Anake biaton sing nomor loro dandani kaya iki lho jane. Jele. Ya. Siang Sidane apa iki? Deno. Lah kok siang pantorok? Oh, kupingmu kopon aja. Oh, bocah iki. Ayu-ayu kupinge mandel kowe iki. Sayangku Piye? sing bagus dhewe Berono apa bakal tak usahane Ibarate saisi bumi kowe Hop, ya karo Mas Nutuk kono jajal. Sayangku ngono. Sayangku sing ayu dhewe Berono apa bakal tak usahane Artinya apa? Jadi Lah artine di sampean. kalian jeding dulu ya. Ya engko to Mas. Salah iki ya apa kok sebut Kancangan-kancangan ya. Ngombe pil kiti. Pil kiti. Yuk sikat New Kusuma Wardani Indonesia. Iki lho bocahe. Dino diplong. Sayangku sing bagus dhewe Berono apa bakal tak usahane Ibarate saisi bumi nggo kowe Setan ojo kuwati sayangku ning kowe ra iso disene ora bakal mundur ora bakal suaramu sorong Wah, jan Makane mangsaku.
Kula nek niki rawani jarak lak mergo niku to. Ngopo, Mas? Bangkok Pak niki. Wow, niku wanen kok. Wah, niki sekali ngladung wah wis. Tahu niku sak sekolahan ngeroyok dhek dhewe tahu. Wah, jalu Pak niku. Diaturi kok. Iki Iki saka napa? Pak ana pamuda saka Pak Basroni Dewan. Oh, Pak Basroni rawuh. Oh iya, selalu memantau, Mas. Cih. Ngersake Bratasena. Oh iki. Wah, Pun jan. dan atur nih, bijing tanggal pas ngastong riko. Wis. Insyaallah lho, wis. Insyaallah. Juga to Pak. Iya no. Saking Pak Basuki Ngipik juga memantau. Ngersake rengu. Wah, Kalih dulur kula lanang Mas Arik Grameh, Mas Nuwun. iya. Mas Arif. Kang Minto Cafe iki kondang iki Oh, kafe. nggih Pak Minto nggih, kula Iya. minggu ngriku ben minggu. Iya. Kang Minto Cafe Kedung Jalin. Nggih, Ya. Pak Soim, makasih. Nggih. Ya, Pak Soem, Pak Haji. Nggih, Pak Ya. Haji. Hmm. Hmm. Sik. Lho, aja sik tanggapan saiki yo sik gitu. Loh, iki mau neng kupat luare to Pak Azim? Enak. Ya Allah, Pun. tak anti-anti. Kuat keluar, Bu. Nggih. Wong buke pun standby. Kula dereng, monggo. Sik minggah sekedap mawon mboten napa-napa. Nggih. Nggih, monggo Bu. Pak Azim, Wong panjenengan iki nadari bapake kok ya. Wakil Bapak sih. Kok Bu, tindak mriki Bu. Lari. Putrane. Ibu. Mikir, Nggih pangapunten menika radi kesupen, Bu. Nggih. Dados kula niku tibake kaget. Pripun? Ibu iki lenggah teng ngriku kalih putra niki ora perkara ndelok wayange apik dagelane lucu. Napa Mas? Ya mek kupat luar ora celuk-celuk. Mas Nggih, Eko ngapunten. yo ngoten lho. Nggih, ngapunten. Ngapunten. Sing Bu. baken monggo badhe Paring matur jauh. napa kalian paring jauh menapa matur napa kalian warga. Nggih, warga kalih ingkang putra monggo, Bu. Nggih. Bu Yatun, menawa badhe to. Ingkang dipun niat kajati saking panjenengan sak keluarga dipun aturke rumiyin lah mangke lajeng Kupat nggih luar. dipun sekseni kupat luaripun dipun Sendal. Menapa badhe paring informasi harga sayuran mundak monggo. ngawur buke wis ndek langganane MBG. Iya, iya. Ngono. Anu Matur nuwun pangapunten. Tadi caket Bu mikipun Bu. Ah. Monggo. Monggo, Bu. Badhe ngluari bapake Nggih. Mbah Uye. Ngajari Mbah Uye Nggih. yogane kantun niku kan nanggapne wayang. Oh, niki pun diluari nggih, Bu. Nggih. Nggih, kanthi diseseni para ingkang sami rawuh. Monggo kupat luar menika dipun sendal sareng-sareng Yen pangapunten. minangka pratandha Pak Uye Yanus. utawa Pak Yanus Uye Sampun. sampun dipun luwari nadaripun. Monggo. Sik Mas Luduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ing mriki. Bu ing mriki. Alhamdulillah Bu, lagi ngriki, Bu. Lagi ngriki, Bu. Anu, Mbake teng lebet ngriki monggo. Nyapa? Iki tenanan bareng ngono. Kene lho gocono, anune kene lho. Lengsere gocono. Putrane buwe ben megang yang satunya ini lho. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki. Sineksanan kaki danyang kaki bumi ini bumi kuasa ingkang nyesep jember syukuripun Bapak Yanus sak keluarga riyen Bu riyen. Niki Mbak jenengan pegang niki. Mugi-mugi danyang ora nagih utang insyaallah napa ingkang dados niat kajatipun dipun sekseni para warga masyarakat ing dalu niki. Mugi-mugi pinangki rahayu wilujeng widodara nir ing sambikala selamat sak keluarganipun. Wah. Ustaz. Matur sembah nuwun, terima kasih. Wah, nganti meh kelalen rumah saking Dan narik bianter. fokus e. Narik bianter berhasil mlebu mripat barang. Kowe iki kudune ngalih. Kudune ngalih. Wis rapopo aja. Jadi kok nyekeli lengsere. Dan narik biatne. Wis aja samar engko ben dijoli buke motobur. Nggo ngebur cengelmu ya. Ayo, Ririn nama Nggih. kembali ke Puri, Ririn nama Puri lagi. Ini Yo. ada lagu terbaru, Pak. Yuk,
Lagune itu lho, Pak. Pundutan iki mang Bratasena. Oh, Oke. alah. Ya kene Dik. Jabatan alongso Jamane jaman rekoso urip pancen angel kudu ora usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seken. Ulah kaca peteng yen dikompon ya sing temen. Apa to? Kanca ati kereblo ra gelem rekoso ambut kaya pancen kabeh padha pengen urip kaya wiwitan rekoso pancen nyoto. Lagune Bratasena pambrutane saking nggih menika Bapak Basroni. Bapak Basroni. Oh iya, itu pancen yo anu kelangenan kok iki. Terus. anu pun lali lho nggih tanggalnya itu usul nih. Sama. Iya dipastikan. Ayo. Salah Pur. Ayo, Pur. Salah Pur. Yo kene Karena ini nuansanya agak nuansa mistis. Jadi Bratasena. Kamu sini loh, Jel. Nah, Angel ya, siapa? makasih. Ririn kok. Ini Angel. lah iya Ririn. tak kira Angel. Angel terus. Lah ngono kaya nesu. Oh salah jeneng delok wong bengi iki tok. Kamu biyen kalau Pak, sama aku biyen selalu iki kleru salah. gara-gara salah jeneng ku yo. Yo, diaturke. Suara angin ya, Mas. Ayo. Pur. Suara angin. Mas Lutu gak pakai properti toh? Mboten Mas, sampun dalu. Durasi. Mesti ngomong durasi tapi. Ya. Jan yo. Yo. Rikato. Antep. Pur. Rikato Dian Bratasena. Bang Pintulu. Genturen yang Bratasena ngemban dawuh Guru Durna ngupati susu ngengen kanthi ati kaneng datan panggih kang sinatya wekas pupu sing nolo nadyan kang sinawang sumong datan anjep
Bapak Guru Minulya papan dununge sejati pitake sakti Teko wening ingkang cipta kapapan Guru Minulya papan gununge sejati pinanggih sang dewa Wah, jan. Ya orek Mas aku Mas. Lah nggih. Terus ke tiga Mas. Oke, siap. Iki sanding kuwi Nduk Niki. Rifa, Nggih, Dinda, tidak. sama Mia Aprilia. Oke, Iya. siap. Cintaku Sekonyong-konyong kode Karo kowe resik Quran piraten tak ampiru dina ning sirati cintaku sekonyong-konyong dari rasa bensin seliter kontak kota sekader tak ampiru tembange apa? Sing anyar Pak niki. Anyar Pak. Apa Nduk? Medium. Loh, maksudnya ki baru itu dalam Loh, kategori lagu yang Sing lagi sing viral. viral. Sumanding. Oh, Sumanding. Nggih. Eh? Mending ya. Nggih. Iya. Lah napa? Tak kira negara angin. Sumanding, Sumanding. Selagi, Sumoroto, terus bablas. Ora pernah. Kan negara angin itu. Dadak, bener Sumanding. Besok. Anu Beijing. Ya sak ora melu kok. Asmamu sapa, Dok? Reva. Sapa? Reva. Nggih, Reva. Kayak nom-noman ibuku apa? Kayak nom-noman ibuku. Oh, nom-nomane ibumu kaya ruru. Loh, ibuku sik gadis aku dolan sapa mae. Yo. Yo, sesan Sumanding. Ya. Yo. Ya, Mas. Hayo. Janji aku.
Saya regeng ya Mas. Diaturi kok saya mboten kaya kudu-kudu leren Mas. Nggih. Ning mergo suasana Mas. Nggih. Ya. Ngoten. Sing baken nyuwun agung samudra pangaksama mbok Lah, bilih nggih. wonten kalepatan awake dhewe lenggone caos lelipur. Nggih. Mugi-mugi sedaya menika kula dados rana panglipur penggalih. Nggih. Sing luwih baken ndedonga mugi-mugi keluarga besar Ibu Yatun kalis ing sambe kala mboten Amin, wonten amin. alangan setunggal menapa. Amin. Lumintu rezekine sehat jiwa ragane panjang yusmane. Amin. Napa sing panjenengan aturke kalian Ibu Mas? Nggih mboten kathah ngendipun kula aturaken mugi-mugi ingkang sampun dipun niati panjenenganipun Buyatun anggenipun ngawontenaken tasyakuran insyaallah dipun catet ngamal jariyahipun Amin. dipun kintunaken panjenenganipun Bapak Yanus ingkang sampun kapundhut insyaallah berkah barokah tansah sumandingna dumateng Buyatun sak keluarga. Amin. Mas Luduk. Kula mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ditangkap selamat, sing delok selamat, tangga teparo selamat, sing dodol selamat, sing delok ning omah selamat. Muga-muga sedaya pinarengan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kapan-kapan pagi malih Mas. Matur nuwun. Ayo, Dok, Kirang terus langkung kelakon, Dok. pangapunten. Terima kasih, Pak.